prajurit sura reng sugina lartinata harit waratanya kondang satu gagah sura gegaya sangkut bebel praja dewasa ratu ombak pedang kang ginarya junjung naracane negeri sani pagelaran soreng warga setuju Tangara budaling wadya sangkut kumakut brantasing angkara murka ben diberi Tangara budaling wadya sangkut kumakut brantasing angkara murka ben diberi Tangara budaling wadya sangkut kumakut brantasing angkara murka prajurit kang wicaksana soreng warga setuju Siaka Pratantama soreng wadya unggul yuda Siaka Pratantama unggul yuda Siaka soreng wadya unggul yuda brungkang kimpul soreng harjane praja soreng wadya unggul yuda Siaka Pratantama soreng wadya unggul yuda Siaka Pratantama soreng wadya unggul yuda Siaka Pratantama soreng wadya unggul yuda Luaksana Magito kita
macul ngarep sawah timene subur yo padha kumpul aja weka parang tandur ning pekarangan tegalan uga ning sawah yen wis panenan kanggo mangan tura-tura desane ayem tentrem patane mesam-mesem desane kemari paporo tani padha bunga wedhuse lemu-lemu sing duwe goyang-guyu pepeki padha turi putih ditandur neng kebon agung turi putih ditandur neng kebon agung ana leren tiba nyemplung kok ira kembangi apa kok ira kembangi apa kembang tebu cacahe pitu
wis wayah esuk jagone kloro rame swarane pating kamroyo aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari srengenge nyunar ngulon parane manuk ing ojek ana wit-witan pating kemruwi jeneng atine katon asri donya saisine. Besok nek latihan dipaske ora ana lagu ki barang. Aku teko ning ra ketok. Kowe engko anu saka telok ora? Ramen Luar biasa. ramen tenan iki. Iki dalam Ayang-ayang nang kene ya. urung. Iki dalam acara apa iki? Ngerti dusun. Oh, ngerti dusun. Jepan nek nggon dhewe. Nek kene apa ya? Huh? Padha ora. Recepan, Mas. Kadesa. Desa. Sing tegese ngundang wong-wong kon auman kon mangan. Ngono oleh ora? Ora, Kok iso? ora ono sing kenal karo aku. Nek wis dilongkas aku kenal karo wong kene. Aku arep kelah boji kene kok kencal. Tenan aku. Sing kok rondo apa? Sing jah kinis-kinis to? Wah, karepe aku ya terserah. Iki rak wak dhewe nyambut gawe wis rampung. Wis rampung kabeh wis resik. Wis le jarane wis didusi. Wis tak duki. Anune apane? Penangsange wis supiti. Oh, saiki garek tenang-tenang. Nah, karek hiburan. Hiburane Iya. opo? Heeh. Banjur iki le ngarit mau kepiye? Ayo kurang saimit. Ayo dolehake. Engko nek ndarane nesu berbahaya. Apa-apa. Angger Rawo sing penting nak seneng-seneng angger brengose jegrek wis. Galake ora umum. Nek nang kene ana kumah ora ndek brengos. Iso. Pas entak bojone mricili. Kok ngono ki? Gagah-gagah nek nang panggung. Angger mi bapakmu. Turu njaba awakmu. Kula. Kula turu njaba kula. Kula. Kowe Nggih. sing muni gagah-gagah benek nang panggung ki sapa? Kula. Kowe kok ngono ya gagah. Nggih, titik-titik gagah ngono lho. Dur sing omong muni kowe arep dadi wong kene. Arep ngepek cewek kene. Sapa? Kula. Kowe. Nggih. Wani tenan. Oh, ora sida. Ngopo? Iki di luar radar. Mau nek wis omong ngono gak arep tak golekke, Gus. Ora sida. Kene iki ceweke ayu-ayu. Niki bakal ketiwasan. Ngopo? Mara tuwake melu nabok. Lah sing omong arep golek kene iki sapa? Engko lapor ke bojone ya kelakon turu njaba. Jebul sing gagah nang Pak yo. Kowe barang ya. Mongko arep turu Bandung nganti dhuwit. Repot iki. Iki ya Gus, perkara. wes grudel. Iki acara apa, Gus? Anu, napa jenenge peresmian masjid. Sing peresmian masjid ki mengkuk goblok. Aku sepeling mesti kleru kowe. Nggih. Di ngapunten.
Gandeng double job lanjut. Wali. Nggih, niki peresmian kadesa. Kok peresmian? Kadesa ki wis ket biyen Gus kene iki. Oh, aum. Ya, nek cara nggon dhewe ya kaya saparan utawa nyadranan. Auman harimau. Aum. Kuwi aungan. Gus, ya sak perlune nek kene acarane kadesa kowe ngucapke ndongake sing apik sik karo masyarakat kene sak kiwa tengene. Ana ing desa ngendi Gus? Jagoan. Ora. Iki kok sajake kepingin iki. Angopo? Angopo? Angger ngene iki kaya Arjuna. Arjuna tanpa rupa. Ayo ndongake sik siap-siap. Nggih. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng warga masyarakat Jagoan. Dalah sak kiwa tengenipun sedanten mawon para penonton semua. Saya doakan Anda diberikan kesehatan. Rezeki sing kathah sing barokah, amin. Diparingi putra putri ing sekang solekah, amin. Ayo sedelongkas kedegake pondok, amin. Jangan lupa nomor 3 pilih saya, amin. Apa? Lurah. Dongake masyarakat kene kok malah Saking nggih didongake mawon nggih mugi-muga mawon masyarakat mriki dipun paringi ayam-ayam tentrem gemali palot jinawi. Amin. Barokah rezekinipun. Amin. Dipun paringi sehat bagas waras awakipun. Amin. Sing dodol diparingi lancar. Sing tani diparingi akeh panenane. Sing gurung kerja enggal-enggal kerja. Sing loro enggal-enggal mari. Sing mari enggal-enggal loro. Sing wis mari yo tambah sehat. Nggih, tambah sehat. Sing calanang-lanang pemuda-pemuda. Sing ijeh jomblo golek oleh. Oh. Sing tampang jombloan jomblowati. Nah. Sing jomblo lanang oleh cewek. Sing wedok ora usah kuwatir. Apa? Tak dobel. Rencana. Pak mbing rencana, Pak. Kepiye konjer mlintat-mlintat ngene piye? Kaya gagah mau lho. Kaya wingine. Ayo. Kuwi Pak Slamet ki manggawa maratuwa barange. Kuwi ya wis andalane. Wis jane ki nek sing wis rada tuwa ki kon leren nang omah sik delo. Gus, sing polah bek mantune. Kuwi tegese iki seniman seniwati ki tidak memandang umur. Mboten. Kabeh ki nek mbing dadi seniman ki aja mandang umur. Nggih. Coba wis tuwa sithik njur dadi seniman isin aja. Nggih mboten. Paring panglipur karo masyarakat ki kudu niku nggih termasuk sedekah. Gus, nggih. Iki gandengan ijeh akeh mengko. Oh, nggih. Sing bakal pentas ana ing papan iki. Saiki diteruske sik. Weh. Malah bengikeh. Dawuh nggih Kanjeng. Yo. Iki aku bakal nyambut gawe sik. Kula nggih. Kula tak pados bandar klothok riyen. Apa? Nang kene ra ono wingine. Ae nek ra ono aku sing bantar apa-apa. Kuwi jane pegawe apa? Kula ki BCA. Apa? Bagian campur aduk. Wes, Gus. Nggih.
Ana apa? Ana apa? Cuk ono apa ki kowe? Ana apa? Ana apa? Kowe dadi apa? Prajurit. Pedang endi? Pedang iku. Prajuritku sing nggo pedang. Kula nggih beto. Endi? Tak gembol. Bos, Nggih. kowe iki ngopo kok metu tulung-tulung? Hmm. Kowe kok metu tulung-tulung iki ngopo? Sing medal tulung-tulung sinten? Ah mau sing tulang-tulung iki sapa? Dhuwur. Aju. Iki ada sabu. Pekatik iki nek wis akhir-akhiran gini metu tulung-tulung. Aku nggak mau ditolong kok. Aku masih mampu. Aku tanpa dirimu masih bisa bertahan. Tenan kowe tanpa aku iso mlaku. Iki sesuke aku wis bunderi tanggal loro, ora tak kabari gelem. Ora apa-apa pokoke bayarane tiba ngono aku. Niki ra ngeten. Piye? Ada sebuah kisah tentang darah jelita. Permaisuri bertemu dengan pangerannya. Sopo? Saya, Kowe dadi apa? pangeran. Pangeran apa? Pangeran apa? Pangeran apa? Pangeran Kanjeng Natanegara mangku wanita tanpa busana. Pengen. Urung tak rayu kok suwe-suwe bahaya. Iso ngerayu apa kowe? Aku lagi rayu cewek. Wah, cewek ngamati kula terus meteng. Aku ki apa? Nggih saking bentukane kan unik. Mbok nek pancen kowe iki ana sing naksir mbok parani. Wis maratuamu gek turu, maratuamu gek turu, gek. Pak turu sik, Pak. Ngopo to? Ora apa-apa. Kok njur marang rayu wong lanang e piye? Aku kan awak. Kin rencanane kan sedinganu nggih. Piye? Napa-napa niku nggih adine sik. Terus Nggih munggah tenggen Mbak Yune. kira-kira kan di Mbak Yu ora. Eh, Ora duwe eh. kakang. Ndi Mbak Yu ora kowe? Ora duwe. Ora ndi Mbak Yu. Ambokne ora apa-apa. Kok njur nekat. Timbang boten wonten. Gus, Nggih. sing wigati. Nggih. Piye? Iki ngopo? Nek lara toto-toto. Aduh, Ono apa, Man? kewitasan, Ketiwasan. ketiwasan. Ono apa? Kula ingkang suwun sinuwan. Walik. Eh? Sowan sinuwun. Oh nggih, ngoten niku. Kula ingkang suwun sinuwan. Sowan sinuwun. Piye, Man? Kula wau rak ngrumput. Kowe ngarit. Banjur piye? Banjur wonten tiyang kalih. Ono pawongan loro. Sopo? Menika Nang kene. adose Nayaka Praja. Ayaka Praja. Banjur ngopo wong? Ngopo wong loro iki? Kula la. Kowe ngopo? Kula la. Kowe ngopo? Kula dipun bondo. Kowe dibondo. Terus kuping kula ping. Wong kula kok njur munine ping. Dur. Lho, Iki apa? kuping kula. Ayo, Nggih. terus piye? Terus menika. Menika Oh sik. Gak ngomong sik. Kaya ono nawolon. Heeh.
Nek biasane enten nek biasane. Ya rasa omong ngono. Nggih. Om pancen kan betok. Nggih. Lak udan iki nek ra. Yo ora. Terang. Allahumma ini a'udzu bika minal khubsi wal. Ben ora udan. Ayo mlebu WC ra ora udan. Goblokane. Ayo nggih Bu, mosok nang WC kudanan. Metu separo mosok mlayu. Apane? Apa-apane ya kena. Weh, para prajuritku kabeh. Digatek. Sok ngomong iki kono. Ha iya. Lah kok kowe mang ngomong ngono kono? Sakarepku. Iki seneng jero panggung iki jan wilayahku. Preman wae wilayah-wilayah hange. Lumantar kintaka neki bekti sun katur mring dika ya kang mas riya penangsang ing sipang panulan praja kang prawira digdaya dasar satriya pinunjul sinuyutan prakawula kabeh wae para soreng layang palembana saka ati Wijaya ning iki sono bajute mula padha rungokno soreng Sendika mung sethithik cacatira nali
Soreng warga setuju. Ngaturaken kagem panuwun tanpa pepindhan menika saking paguyuban Soreng warga setuju ingkang mapan wonten ing lalatan bumi perdikan nggih Bandung Arjo nggih. Wah sembah nuwun mbok menawi wonten keparingipun menika panjenenganipun Bapak Pangarso SWS saking Bandung Rejo nyuwun pesan dan kesan nggih tumrapipun warga masyarakat dusun Jagoan sak Kukuban nggih.